Mergo napa wong cukup ki mensyukuri nikmate peparinge Gusti Allah Subhanahu wa taala, paribasane sedina mung mangan ping pindho, paribasane jangan lodeh karo krupuk kuwi menikmati syukur, kuwi nikmati ramung kuwi sing darani wong sugih Mas Kang. Nggih. Mas Cahyo. Iso bola. Bola. Bol. Oh iya. Keluar. Out. Bola keluar. Out ball. Bola masuk. In ball. Apa? Bola kena tangan. Ojo cepet-cepet ah. Bola kena tangan. Handsball. Lho kuwi lho. Nek penyakit ambeien. Double. Aku pulang satelit seputar Manggalan Kain menteri raga jejer jalan sembrani Ada yang Ulang kali Mas. Wanda, ya deh. Kaya ku pulang satelit seputar Manggalan Kain menteri raga jejer jalan sembrani Ada yang Terima kasih. Aku iki karo Mas Klidik karo Mas Kluthuk iki adate yen ketemu sak panggung yen ora neng Madiun, Ponorogo, neng Solo. Iya. Ketemu neng Blitar lagi ya pisan iki. Kira-kira der apa ora engko? Ayo. Aku ki lho, aku lak sampean wis kulino neng kene. Alhamdulillah. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Barokah. Nggih. Ridho hidayah saking Gusti Allah. Nggih. Mugi-mugi sedaya pinanggih karomah barokah Allahumma. Amin. Ya Rabbal alamin. Mas Cahyo, dalem Mas Klidik. jembleng serendeng gumun setahun kula. Kok ngaten? Jer bali desa wayangan setahun ping pindho nek lek ra kene ra enek. Gose sampean ora kulak pawarta adol pangrungu. Piye iki? Iki ingkang kagungan hajar menika Pak Ponari kalian Bu Tumirah Lah, disengkuyung karo Mbak Dewi Yuli. Lah iki mula kula menyampaikan bahasa ngeten iki menapa? Sebabipun syukur Kyai Candirejo menika luweh-luweh. Nyatanipun Mbak Yuli kalian Mister Rian. Oh iya. Anggenipun leh kagungan kersa dipun sengkuyung kalian warga agung masyarakat Candirejo. Saya dipun kuati kalian sedaya kepemerintahan wonten ing Candirejo. Mula niki pejabat tingkat desa yang selalu memberikan tuntunan dan dukungan penuh kepada masyarakatnya. Mula niki pejabat kali masyarakat menyatu manunggaling dadi siji, nyawiji golek kenggon sing kepenak wonten ing ngajipun bali desa. Mula tepuk tangan wonten ing Candirejo, Pak. Nah, Pak Lurah perangkat lan sedaya. Nggih, Pak Sukar lho, asmane Sukar ning piyane nggih mboten Sukar blas. Oh iya ta. Kepenak nyatanipun ngeten iki dipun paringgen kaya ngeten iki Jopi. Nggih. Alhamdulillah kepengker mboten saged sowan wonten ning Candirejo Pak Cahyo. Pas bersih desa. Bersih desa. Lho sampean anu piye pas repot apa pas anu tanggapan dhewe? Mboten. Lah kok ora rawuh rene? Anu pancen mboten ditanggap kok. Tak kira lek napa job dhewe melu sapa to sapa. Mboten pancen nggih kathah
damelan ngoten. Oh, Kathah alah. damelan. Jenengan niku leh ngumpani kok ya iso apik. Aku Lah kulino Madiun Ya dan sekitarnya paling ngono kuwi. Kula ya Allah, Masya Allah, Mas Cahyo. Nggih. Ngeten niki penjan pirsani. Niki masyarakat ingkang ikhlas, masyarakat ingkang luhur budi pakertinipun. Saya lenggah tarik-tarik wonten ngandhap diriwangi sing ngadeg nika kecepit pager barang. Niku ming bedheke napa? Ming melu ndonga, melu nampa syukur keluarga besar saking Mbak Yuli. Leres. Niki Mas, Mbak Yuli sekeluarga ingkang dalu menika ngawontenaken tasyakuran, Nggih. nikmat boten dipun nikmatipun ditampi piyambak nanging dipun tularaken wonten ing tangga teparus dayanipun. Nggih, leres. Alhamdulillah nggih. Niki nggih. rawuh jam pinten jenengan? Kula saking Surabaya wau enjing. Loh, kok ning Surabaya? Iki acara dari Provinsi BKKBN. Nggih. Sosialisasi dengan masyarakat Jawa Timur diajak lebih sehat jauh dari stunting. Leres. Nggih. Pancen Jawa Timur menika luar biasa. Nggih. Benjang menika Dinas napa niku pariwisata Provinsi Jawa Timur ugi badhe wayangan wonten ing Pasar Sumoroto, Ponorogo. Ponorogo to niku. Tanggal 11. Sareng kali kula. Jenengan temu ndi? Teng Tulungagung. Wayangan. Nggih no, jenengan teng Ponorogo kula teng Tulungagung. Oh, nggih. Ngoten. Acarane sami. Acaranipun benten, kula sunatan. Wah, Ngeten. Sunatan. Tak kira padha karo ki lho, Boten. taraman Wah, lho. kok taraman pripun? Nggih. Pangapunten. Nggih. Mas Kutuk boten saged ngomong napa-napa. Sebabe. Ari-arine teng mriki. Ayo. Masyaallah ya ampun. Nggih. Ayo sampean ngomong Biasa. ini piyai sepuh-sepuh sing lenggah. Jumeneng ini direwangi kados ngeten iki bedheke napa ming pengen golek seneng Mas. Leres. Pengen bahagia. Nggih. Masyarakat mriki niku tujuannya ming bahagia. Nggih. Biarpun suasana yang tidak baik jangan dimasukkan atau jangan ditelan matang-matang. Nggih, mentah-mentah. Ditelan. Wah, iki pikirane nang ndi-ndi iki wong iki ora. Mungkin nek utang ora tek. Sik aku tak takon. Keluargamu apik-apik ae to? Wis sae. Asal Mas. Anu Mas sampean sing arep gak kowe naman. Betul, alhamdulillah dengan semua. Mas Kluthuk ki lho mbok arep ngendika apa pamane? Betul, sementara. Mumpung enek ari-arine jenengan kaya Sumantri kali Sukasrana. Ayo. Ya jan masyaallah. Kaya layang sito yang kumitir. Sayang gaden lek kuwi. Pangapunten Mas. Nggih. Niki dalu piyai ingkang lenggah kados mekaten nika dipun catet ngamal jariyahipun. Nggih. Menungso kuwi ora kok kudu sedekahe gawe duit mboten. Nggih. Nanging nggih pangucap lan doa itu penting. Leres. Duwe ngilmu ya mulang bertukar pendapat, sharing. Nggih. Duwe tenaga ya gelem rewang ngriki mboten gegem tangan, gotong royong, gumolong nyawiji, guyub rukun sayek saeka kapti. Nggih. Lho, duwe duit ya gelem nyumbang. Nyatanipun Mbak Yuli kalian Mister Yan Nggih. kagungan duit ya gelem nyumbang sedekah dana driyan. Untuk kebahagiaan. Leres. Jadi wong yen duwe dhuwit mesti bahagia ngoten nggih. Alhamdulillah ngoten. Nggih. Apa bener ngono Mas Kluthuk? Sing ngomong sapa? Lha iki dulurmu sing ngomong iki lho. Pripun to sampean? Lek duwe dhuwit Bahagia. nyatane enek sing duwe dhuwit akeh, dhuwit korupsi nyatane mek wedi konangan. Lah iki sing diomongke nggon tatanan ngoten niku to Mas. Sampeyan Cahyo? tak belani. Nggih. Nun sewu, sampeyan nyambut gawe kula kerja ngeten iki. Sedaya para warga masyarakat direwangi macul, kabeh iki pengen duwe dhuwit, pengen sugih. Mesti semene kepengin sugih. Nggih napa mboten Bapak Ibu? Nah, kuwi kaya ngono kuwi. Kula omongi, niki mumpung kula niku nun sewu ade niki main ning ngarepe langgar, Usola. musola. Nggih. Main ya iki. Pentas, pentas. Akhirnya Main iki jiki. keplek lho. Nek Iya. awake dhewe pentas gelar budaya. Pentas gelar budaya. Yen pangapunten Mas. Pripun Mas Kluthuk? Mas ayo. Sik. Iki dodolan apa to iki? Kok repot dhewe iki. Oh alah sindene oleh doorpress ya ya. Doorpress kepiye kok. Ngeten. Napa niku, Pak? Wong sugih. Eh, tak ning dhuwur ya, Mas. Monggo, monggo bebas. Nggih. Nih, Pak De amin nggih, Pak De nggih. Ora apa-apa to niku. Awa. Nggih. Kowe lek muko wendel kok ngono saiki. Nyapa lho. Amit. Wah. Pripun, Piye, Wau? piye, piye. Nggih. Wong niku sedaya nyambut damel, Nggih. direwangi rekoso, ketekuk Nggih. ringkel, Nggih. direwangi kaya wae apa wae dilakoni mergo kepengin sugih. Kata-kata sugih niku salah Mas Cahyo. Pripun? Wong niku aja dadi wong sugih ning dadi wong cukup.
Aja dadi wong sugih. Ning dadi wong cukup. Apa ya salah ngendikane? Salah. Lho, Mergo wong sugih ki ning ndi-ndi mesti kurang cukup, ning nek wong cukup ki mesti bakal sugih. dicekel omonganmu. Tak cekel. Kebo sapi gugu Keluane, menungsa. omongane. Berarti nek wong sugih urung mesti cukup. Cukup, nek wong cukup mesti sugih. Jlentrehke, Mas. Nggih, sampeyan ki nuwun sewu. Napa? Neng dinggon piyayi anggere wis sugih, niku mesti uripe sarwa Elek kecukupan. gene mesti. Contone, Ndek ingin dan mersani berita nang mboten? sing ndi? Sing wakil menteri Oh, pusat. pusat Ngapa? sugih nang mboten? Disugih. Nyatane isih korupsi. Oh, kuwi Berarti kan kurang cukup. Oh iya, nafsune sing ning Nafsune arep. nang nggih nang mboten? Nggih, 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 nggih. Nggih napa mboten? Nggih. Jenengan niku nek anu Mas, ngati-ngati bocah niki nyolo wedi. Ning nek wong cukup niku mesti sugih. Mergo napa wong cukup ki mensyukuri nikmate peparinge Gusti Allah Subhanahu wa taala, paribasane sedina mung mangan ping pindho, paribasane jangan lodeh karo krupuk kuwi menikmati syukur, kuwi nikmati ramung kuwi sing darani wong sugih Mas Kang. Nggih. Mas Cahyo. Dadi wong ki sing penting cukup, Cukup. karo syukur ya. Syukur. Nggih. Tegese rejeki sing ngandum Nggih. pengiran to. Nggih niku. Nah, saiki aku tak takon. Tak cekel gunemamu. Tegese Nggih. anane syukur rezekine pengiran pira wae ditampa kanthi ikhlas. Nggih. Upamane sampean karo Pak Poniran, Nggih. Pak Poniran, Lah, nggih. butuh- Pak Ponari, ya to. Disangoni. Gila. Iki sing darani wong sing kurang sugih. Kok iso? Nanya apa, Mas? Lho ditanggap kok lali karo jenenge iki lho. Lho mangan ngangge keter apa-apa yang ngangge kurang, ora nggih. Iya lek sing cilik. Upamane sampean disangoni. Pak sinten? Pak Ponari. Aku meh Pak Ponadi kleru. Nggih. Pak Ponari. Pak Ponari dipun paringi upamane 10 juta ditampa karo Mas Glitik ya. Nggih. Terus didum to. Nggih. Mas Glitik ndelalah kuwi njupuk sing 8 juta sampean 2 juta. Mergo gedene rasa syukur lan rasa cukup kok tampa kanthi ikhlas. Leres nggih ngoten niku. Loh. Aja meneh kok mek 2 juta. Kula niku ora diweana Mas. Kula ikhlas Mas Cahyo. Tek apik menatimu. Sebabe apa? Loh, yo tak nggo nyalu utang-utangku ndek ingi yo. Wong aku karo piting sik ndek utang 7 yuta. Jenengan iki ki takon gon syukur ki mau lho Mas. Dalam pembagian hitungan matematika dalam syukur ki mau Mas Cahyo ki ming pengen ngerti ngono lho. Keikhlasanmu kaya ngapa ngono lho. Apa? Ya wis. Wong ikhlas ki penting. Ngono lho nggih to Mas. Leres. Karena apa yang diberi nikmat dari Allah itu Betul. adalah titipan. Harus kita manfaatkan. Kula niku lek ndelok ikhlase warga masyarakat Candi Rejo. Nggih. Khususnya awake dhewe niki kudu nyonto pinaringane Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala sing ngwehi ragane awake dhewe kuwi sedutune keikhlasan Mas Cahyo. Wah, sik. Kok ning gone ragamu ikhlas iki Contone kok piye? ngendi? Contone penjabarane piye? Niki lek ngarani apa ya? Jawa lek ngarani apa? Kula wae unen-unen. Nggih. Ragane menungso niku wis ikhlas. Lan ragane menungso wis ikhlas, iki yo kudu dicontoh menungso kang urip ning alam donya. Niki non sewu nggih. Ragane menungso ki enek non sewu. Umpama ning ngarepe dhewe Kabeh dadi siji. iya, ning ngarepe dhewe ki nek panganan. Iso nyawang ora iso njupuk, iso njupuk ora iso mangan, Nggih. iso mangan ora iso ngrasakne, iso ngrasakne ora iso wareg ora iso ngetokne. Wah. Ayo, napa niki? Elok ki jeru lho ki. Loh, jeru niki saking jerune niki minggir golek nggon cetek niki. Ngilmumu tegese Loh, dalam. nggih lho, Bos. Napa niki? Sik kok iso nyawang ora iso njupuk. Keiklasane ragane menungso kaya ngono. Iya. Ning ngarepe dhewe iki nek panganan, Nggih. iso nyawang ora iso njupuk. Nggih. Kuwi mripat. Mripat iso nyawang. Nggih. Panganan ning ngarepe awake dhewe. Bener. Ning ora iso njupuk. Sing njupuk sapa? Tangan. Tangan. Hmm. Tangan ke mung iso njupuk tok. Nggih. Ning ora iso mangan. Sing mangan sinten? Lambe. Cangkem. Lambe. Ya bener. Ikhlas ora tangan? Ikhlas. Tangan ki mek njukuk tok. Ora berontak. Ora berontak, Ora ora melu mangan protes. dhek ya? Ora melu mangan. Sing Mata ya meneng wae. mata yo meneng wae. Sing mangan sinten? Cangkem. Lambe, cangkem. Cangkem utawa lambe ki iso mangan ning ora iso ngrasakne. Sing ngrasakne sinten? Ilat. Ilat. Ikhlas ora lambe kuwi. Kok urut ya Mas ya? Heeh. Kamu kok dadi siji lho. Nggih napa mboten? Iya. Ilat ki iso ngrasakne ning ora iso wareg. Sing ngrasake warak Sing wareg sinten? Weteng. Weteng, Mas. loh. Ikhlas ikhlas. Iya. Weteng menika iso wareg ning ora iso ngetokne. Lah kuwi lho. Sing ngetokne sinten? Ayo silet.
Hei, wong Jawa mbok dilus. Wong Gugur apa-apa ngono lho. biasane Santoko iki ndang piye? ngene wae ndang langsung ending ngono lho. Niku keikhlasan raga menungso. Wah didang sih. Wah didang. Dadi insyaallah warga Mekah Candirejo menika keikhlasannya itu sesuai dengan pinaring saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah, berarti moto enek manfaate. Manfaate, Bos. Kuping enek manfaate. Enek manfaate. Irung enek manfaate. Enek. Lambe ya enek manfaate. Enek. Iya, iya. Iki sirah ya enek manfaate. Ya ampun, tangan enek manfaate. Enek. Sikil ya enek Enek. manfaate. Aja mleh kok moto irung lambe. Iki ya enek manfaate. Kok terus cak-cek. Adike lek guyu bawater. Alah ya Allah. Berarti kabeh Loh, manfaate. iya lho, Bos. Oke. Dadi nun sewu sedaya warga Mekah Candirejo ing dalu menika dalam rangka nyengkuyung menapa ingkang dados gawene Bapak Ponari. Insyaallah kabeh pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Didohke bilahine dicedhakke rezekine. Amin. Berarti sampean ngomong rogo ki ikhlas. Saiki sampean mesti ngerti rogo. Rogo, ikhlas to Rogo? Lho iya no. Saiki tak tekoni. Aku mau kowe. Aku. Ya Jarayan. Lho, nggih no, Bos. Nggih. Iki ilmu lho. Leres. Acara rame kaya ngene lho. ruwatan to. Pak? Ruwatan. Sebabnya rame apa, Pak? Disponsori karo BRI karo rokok 76 iki lho. Dadi Kuwi ya pas nggon briling ngono. Ngono. tak tekoni rek. Aku apa Mas Cahyo? Mas ayo. Ya ngono. Aduh. Loko iki. Tak tekoni. Iya ting. Kok nek kene sukses digawe ning Dlopo. Iya. Saya kula tekoni. Pripun? Jenengan niku nun sewu nggih. Jujur to? Jujur. Jujur. Jenengan ikhlas? Ikhlas. Ikhlas. Berarti jenengan niku nun sewu. Berarti jenengan niku nglakoni napa sing gelem nglakoni, insyaallah sing gawe bungae wong liya. Nggih. Sakniki kula tekon. Jenengan yen nenek jajan ning ngarepin jenengan jalan berit mboten? Ya yen teku luwe tak jupuk. Leres. Nggih. Sakniki kula tekok. Jenengan niku ndelalah mlaku ning gang. Ndelalah ning kono iki nek dhuwit 100.000 ning gang niku. Jan cukup mboten? Tak jupuk. Rezeki kok kuwi. Berarti jenengan niku rasa Iman. imane kurang kuat, rasa ikhlas, rasa nrimane kurang kuat. Loh, sebabnya apa tek ngono? Iki sing jenenge weteng lak butuh wareg. Ketika ada makanan, ya kita makan. Sing kula tekokno duduk panganan. Ning kono jan niku mlaku ning gang, ning kono dhuwit 100.000 sama cukup mboten? Ya dijupuk. Nah, berarti sampean ki imane kurang kuat, kena godho sing kaya mangkon. Oh. Saiki upamane kowe Kula liwat ning dalan. nggih, Enek dhuwit 200. enek 100.000. 100.000. Nggih. Kok jupuk apa ora? Mboten. Wah, berarti Imanmu kuat berarti. Mboten no, wis sampean cukup kok. Lah lekmu rombok cukup tak cukup. Wong iki ya mantan copet to, Mas. Kowe iki mbok ngomong wae nek Cahyo mau wis dipundhut karo Mas Cahyo. Saiki tak tekoni. Kowe Anu. aku ditakon. Iki ilmu tuwa lho ya. Adu kepinteran tenan. Oke. Saiki wong sing apik lak kudu Jujur. Jujur. Hambeke bawa Laksana. laksana lagi. Iki digemiteran lho ya. Oke. Sampeyan nyambut gawe ngene goleke sapa? Bojo. Bojo. Tresno karo bojo. Tresno. Lahir batin. Batin. Ya, ya. Karo anakmu Tresno. lahir batin. Lahir batin. Yen tresno karo bojomu, yen kowe diceluk bojomu Mas Rene kok, kowe mara apa ora? Moro. Ditimbali bojomu? Moro. Mara. Mergo Tresno. Karo wong tuamu tresno apa ora? Tresno banget. Yen diceluk karo wong tuamu? Budal. Nah. Kowe karo Gusti Allah tresno apa? ora? Tresno. Ngalah-ngalahne tresnoku karo wong tuaku karo bojoku. Tegese yen diceluk ditimbali Gusti Allah, Aja sik. Kok ngono lagi? kowe aja mencela-mencele. Jare hambeke bawa lek. Laksana. Ora kena nglintati. Antarane ati kuwi kudu ngawiji kita, Mas. Ati lati pangkarti dadi siji ya iya yen ora ya ora. Nah, ngono. Tapi aja kok ngono to. Dirungokke sik nggon pitakone dirungokke sik. Ayo Rono. Ngono. Kowe iki kurang mat, kupingmu kurang mat. Jenengan baleni, Gus. Nate to wong Jawa ngendika? Nggih, Mas. Hambeke napa? Bawa Hambeke laksana. napa? Ambek kalau Bawa napa? ora kesono. Bawa laksana. Tegese ora nglincati pangandika sing Sing Ngono. nggih niku. nah, yen iya ya iya yen Yen ora ya ora. Nah, digemi ya ki ya. Nggih, nggih. Sampeyan nyambut gawe goleke sapa? Bojo. Mergane napa kok? Tresno. Tresno kalih. Bojoku lho. Yen ditimbali bojone jenengan. Budal-budal Mas aku teko. Jenengan sing ngukir jiwa ragane sapa? Wong tua kula. Wong tuwa. Ditimbali karo Tetep budal kula. Udah. Teko Mergo kula tresno. nah, pertanyaannya, sampean kali Gusti Allah tresno mboten? Tresno, Mas. Lek ditimbali sewanci-wanci, Sik to, Mas. Kok enek sih piye to, Mas? Lah sampe lak kowe dibudal ning Dlopo sing ngancani sapa? Iki lho, kowe Sing ada iki sapa? jenenge ngono kuwi kurang siap.
Wah, kurang sawi Lah, kalau ing adikmu kayak kena sawi dituntut, ya? gati. Matur suwun. Mbok wakili arep. Loh. Weh, iki, sinau Mas, sinau. Iya. Kullu nafsi da'il qatul maut. Wah. Lho. Santrine Gus Idam iki. Kullu nafsi da'il qatul maut. Nggih, Gus. Wong sing kedunungan napas besok kajemput dening maut. Nggih, Oh, Gus. nggih Dus. Nggih. Gus kok dus piye kok? Lah iya, Ngono. Ngene dus. aku lu cempe. Wong ki kedunungan napas bakal kajemput maut. Lah ngopo to? Ngapa ya? Cablek. Dudu mukrime barang. Wah, Eh, gaya mulai kok iso, Pak? bagus. Lah iki mau kene aku gula kok kene dipok kene. Mbak Kesi sing nolak oke. Kok kowe dicablek lemu gemagus kaya Mbak Kesi sing lak oke. Lho iya no. Nah, lah. Wong wedok ya aja dingolokne. Lho, ngapa? Berarti wong 1000. Kuwi wong lanang sing receh. Kok receh Kok pripun? iso? Loh, Mbak Kesi sing lak oke. Lho Mbak Kesi sapa wae sing seneng piyaine ora kersa kok. Justru malah itu menjadi nun sewu. Itu pengalaman hidup saya yang menjadi kebanggaan saya. Ah, alah rupamu kaya kapur barus ngono kok. Kamu baru matamu iki. Kok dadak Lek ngelokne dulure aja kapur barus ngene ora pantes, ora sopan. Gemuk. Weh yo gemuk, masyaallah irenge. Masyaallah. Iki lho. Sing nolak oke. Iya. Justru malah iki ya. Biyen tak tolak. Mbak Kesi iki. Lah wong piyayine cakrake kaya ngono garwane, he? Iki Lho, bawera kaya ngono, ningrat kaya ngono kok iso. keblondrok iki. Kowe contongmu ora angger jebles kowe. Mas Cahyo ki mbiyen nalika karo Mbak Kesi itu juga perlu penuh perjuangan. Ayo, aku serasi lho, Tuk. Ora kok mbelani aku serasi. Aku dalang, kono sinden. Nah itu. Aku dosen, kono Dosen. Lah ini. Lah kowe gur entuk duse tok, sene ra entuk kowe iki. Berarti kok iso? sama iki nun sewu. Itu yang bisa dinamakan seniman seniwati sing kurang kreatif. Kok ngono? Jenengan dalang oleh sinden. Berarti kan sampean ora golek iso golek wong jaba. Lingkup lu tuh kecil, Bos. Kok sih cara penyelamatan dalam rumah tangga seperti itu? Itu alibi. Loh iya loh. Loh, saiki dalang ya. Sek, Apa? dalang oleh sinden. Berarti nun sewu ning jaba ora payu. Mas Cahyo mbiyen yo sing nguber oke lho kuwi. Sing nguber debt kolektor iki 7. Rene tak kepruk ndasmu. Kowe ora ngerti. Oh, Senggakane sinom Mbah Nom Surata kae. Pripun? Sing lanang seniman, sing putri Seniwati. seniwati, kayane mlumpuk. Lah kaya ngono kuwi. Sing ngomong sapa? Lho, Kuwi lek seniman. padha tanggapane. Heeh. Lah lek padha ora tanggapane, priyon jeleput kabeh. Tapi kok drating Gusti jodoh rezeki pati dadak sumindi marang kersane Gusti. Kuwi karepmu. Lho kuwi tulisan tok. Ning lek ra mbok lakoni kanthi becik kuwi ora bener, Mas. Lho, Jodoh rezeki pati Gusti Allah sumindi marang Gusti. urung mesti. Lho, Lek menungsane ora budidaya kuwi ora bakal dadi sempurna. lho. Bener ki, bener. Ah. Jodoh Nek ora digoleki, ora temu. apa ya ming tengok-tengok tok? Tengok-tengok tok kowe ning omah. Jodoh rezeki pati Gusti Allah sing ngari. Ning omah tengok muga-muga ya blas kowe ngantek tuwek ya bongkon bujang kowe. Ya ora? Ya kudu nurutus. Elek. Loh, turutus ki dolan, Bos. Dolan. Mergo nek dawuhe para winasis hablum minanas hablum minallah. Artinya, Ya ngono kuwi mau tak WA sampean. Kudu nurutus. Ya ora? Ya kudu hidup bermasyarakat. Lah kale nek tengok-tengok tok, mosok arep enek wong wedok mara sampean gelem tak rabi. Ora enek, Bos. sik kowe tak debat lek iki. Napa? Dadi lek wong tengok-tengok ora entuk apa-apa. Ora entuk apa-apa. Oh sik, sampean ngadeg entuk dhuwit ora? Oleh. Aku ngopo iki? Linggo. Linggo, tengok-tengok ta? Ya, Nun saya ora pamer. Aku karo kowe entuke akeh ndi? akeh sampean. Bosok kowe. Aja nyek wong tengok-tengok ya. Nadyan tengok-tengok ning ya asile luar biasa mergo ora perkara ngadege karo le tengok-tengok ning pikirane piye anggene cemerlang gagas marang pakeliran. Sing saya katakan apa tadi? Tengok-tengok. Heeh. Lek sampean kan dhewe iki tengok. Oh Mula ben iya. dadi tengok-tengok kowe rene wong loro terus tengok-tengok. Ora iso. Aku ngadeg kok. Dadi nek separo Sawan berarti nun sewu dalam perbendaharaan bahasa Jawa itu kurang memahami. Lah iki ya. Mergo kula ngomong tengok-tengok ki wong loro, padha karo OT jajan menika. OT kuwi Terus, Kuwi loro. nek siji. OT. Nek separo Ot. Ngono lho. Ya ora? onde. Onde-onde iki nek jajane loro, Bos. Nek siji, Onde. nek separo. On.
Lah nek tenguk, Tenguk ki wong loro. nek siji, Tenguk. nek separo. Teng. So dinggine medion ya aku ya. Ning ketoke kowe kok iri karo aku. Mboten iri, Bos. Ngene lho, ngene lho. Aku karo Bu Kesi ya munggah panggung Nggih. bareng. Mudhun panggung bareng. Sesuk neng kampus budal ya bareng, Nah. mulih ya bareng, Ngene. istirahat bareng. Gini. Kowe meri karo aku. Oh, tidak iri. Jenengan tuh jangan besar kepala nun sewu nggih. Besar kepala besar hati. Ya besar kepala dintuk tawon aku ndingi. Mboten ngeten. Aja kemlindi. Aja kemlindi. Iki witeng klopo sak lubune. Sampean ki ditutne Mbak Kesi iku ora perkara tresno. Lah, Lho. mergo sampean tau diculik terus nun sewu, lirak-lirik liyane. Mas yang tak takoni tresno sebaya mukti sebaya mati karo aku. Kuwi mung latih, Bos. Ning atine sapa roh. Lho, apa kowe ngerti atine Sukesi? Nah, biyen kali kula niku pun dangu kali kula. Ya ampun. Jadi yang paham dengan perasaan itu saya, Bos. Masa piyaine menik-menik ayu kaya niki? Menurut saya, don't look from the outside, but from in the heart. Jare pangananmu gatot kok dadak bat look from in the heart dan look from the outside barang iki. Ki apa? Kowe bahasa Inggris irungmu mekrok kowe. Kowe harus kata-kata. Apa? Beautiful because of love. Beautiful because of love. Artine, Mas. Engko tak WA. Ayu mergo Ayu tresno. ki mergo tresno. Ayu ki mergo tresno. Sak elek-elek aku. Ning karena dulu tuh Mbak Kesi cinta terhadap saya. Kita aku ganteng. Loh, lah kene ngopo kok milih Mas Cahyo? Nah, mergo aku pilih liyane. Loh. Berarti orang mbok langgati. Bukan tidak melanggati, nun sewu. Mergo wis direbut kae. Loh. Wah, jenengan nggih ngoten niku nyulayani, Mas. Aku ora kok ngrebut, aku ora ngerti yen biyen nate gandeng karo kluthuk mindah kaya apa lamun to omah-omah Bu Kesi karo kluthuk njur nang nggen kuwade nggen kembar mayang kae mlaku bebarengan dicondro karo dalang manten. Lah kamu Manten putri Kadisri Tanjung ingkang kakung Kadisri Galak. Lah apik banget to. Menika Sri Bombok. Menika ya ora kepenak. Ya arep kepiye masa lalu biarlah berlalu. Betul, Bos. Guyon, Bos. Dadi ngeten iki lho, Bos. Dadi intine Bumbu. Bumbune wong seneng ngeten iki. Nggih. Mula Mbak Ruli ngejak seneng Mbak sapa? Yuli. Mbak Yuli. Wi, Mbak Ruli ki anake poniran mau lho. Ngono. Nggih. Iki ngejak seneng. Mbak beliau wonten medal, Gus. Wekdal wonten. Mr. Rian kita ajak ke sini. Ya. Lah sing komunikasi bahasa Inggris sapa, Mbak? Loh, ini yang Kula kok ora paham itu. Mas Kluthuk niku riyen pangapunten, Mas. Pripun? Pangapunten. Betul sih. Niki teng Inggris suwi. Kula 3 tahun, Mas. Teng Inggris suwi, Mas. Eropa mriko. Nggih, 3 tahun. Elok, Nggih. elok. Teng Spanyol suwi. Weh, Loh, pripun, nyolong Jen? petek niku. Loh, pripun? Ketek sapa celah? Loh. Mas Petek. Ed, mencuri perhatian. Mula bahasa Inggris luar biasa. Elok, elok, elok. Malam, Pinter, selamat malamnya apa, Mas? Good night. Loh, Pinter, bener. selamat pagi. Baru, Sensodyne pelindung gigi dari gigi berlubang dan gigi sensitif selama 24 jam. Cepat redakan batuk membandel dan gejala pilek dengan Activate Plus Expectorant. Good morning. Loh, selamat siang. Good afternoon. Oh, pinter, Pak. Silahkan duduk. Sit down, please. Loh, iso, Pak. Neng Inggris suwi ya kula. Umpama silahkan masuk. Silahkan masuk. Silakan masuk. Ora mbok omong iki. Jake, kowe iki ndang saksen ngono. Ora mbok omong sing kuwi. Oh, iki rasa dadak ngandani kan ya sing terekam apa gitu loh. Welcome come in. Welcome come in. Dadi apik ngono lho. Kursi bahasane apa jajak? Chair. Kursi, Chair. meja. Table. Loh, iso, Mas. Iso. Pintu. Door. Loh, iso, Mas. Pulpen. Open the pulpen. Iso. Bola. Bola. Ball. Oh iya. Keluar. Out. Bola keluar, Out ball. bola masuk. In ball. Apa? Bola kena tangan. Ojo cepet-cepet ah. Bola kena tangan. Hands ball. Loh, kuwi lho. Nek penyakit ambeien. Double. Ora iso. Iki pinter kok, Mas. Aduh coba-coba. Kok dadak-dadakan gini mumet. Aiso jujur. Enggak, Mbak Ruli diajak Nggih, iki. Mbak Yuli kalian Mbak Yuli. garwanipun. Siap. Nggih. Mr. Rian. Mr. Richard Ryan. Welcome. Sluku batok
batoke elak Rama menyang sono le-ole payung muta Majentik monggo Mbak Yuni yen obah yen urip monggo bisa ya bersama Mbak izin bos Ribon Mas Rian tidak bisa hadir di sini karena sudah pulang oh mantuk ning ndi ning Dandong Duh, daleme ning luar negeri kok. di Amerika. lah iya Dandong Amerika Serengat Serengat ra yo tan kono kok iso mangsani. Ndak apa-apa ya. panjenengan pun menika lenggah wonten Bali oh sebalik lenggah wonten Dubai Oh, pun wonten Amerika nggih niku Nggih. nggih Ngerti to? Oh iya. Sono kula niku sak bikin rono jan. Dipun selingi kemawon kersanipun. wonten Waranggana menika niki sobi ingkang saking Blitar rumiyin Loh, niki nggih Ada to? Oh, Dinten Mbah Sukron niki Pundi menika to? nggih Wah, nek niki nun pangapunten Mas. Dipun dalang lek ora kaya nun sewu dalang lek Mas Cahyo itu beda dengan dalang-dalang lainnya Napa nggih? dalang lek dalang-dalang lokal kene ya Nggih. nggih adegan kewan iki mesti gawe dekorasi Oh iya no. Mas Cahyo ya adegan kewan mesti gawe kewan tenanan ngono kuwi dadi Lho iki ora enak lho kuwi panjenengan wis templek ning kono kok iso. Iya. Menika, Pak. nggih menengan Nduk nah Ini, iya ini, kenalan Ini Mas yen wis kenal mbok menawa sing mirsani ana sing rung tepung dereng ya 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 iki sakmene iki paling tak ya wis apik, iso ning budaya banget kok iso. nggih Anu karo Om Kluthuk, Dok, coba. Ah, ngono. saya ayu tanduk sama Nduk Nggih ta. asmamu sapa Nduk Diva. diva cocok Nggih. insyaallah sampean iki sampeyan dadi diva sinden tradisional Amin. Nggih, nggih. sampeyan diganti ya Nduk ya iki aja kembang melati ya Lah napa? sampeyan diganti kembang api gini dadi rada ya kobong Meledos Nduk cengelmu iki kok iso. diva Bocah wedok ki anggere batuke nono. Alex ngomong piye katuranggane Katuranggane Nggih. ki pemikir masa depan mengatur manajemen perekonomian rumah tangga. Ki apik. Karena apa? Luas, dalam pemikirannya luas. bojo kuwi bathuke nonong antek separuh Niku nonong Nono lubut. separuh. kene terus kene maju ngono Lah tek koyo turunan banyak ngono. Penyendengin batak bentuk nih tembok lah. Ah ngawur wae. Berarti Anarkis, lemu ya. nata infrastruktur kurang. Malah ora. Apik. Dalem pundi? Dalem pundi? Legok. Wong legok. Nggih. Ngerti, Duk? Legok ndi, Nduk? Legok. Oh, iya. Pirsa jenengan? Roh. Heeh. Legok ndi? Kemloko. Mloko, nguran. Nggih. Nah, iya. Kok pirsa? Lah, aku soboku ning kono aku biyen. Pundi? Anake ommu ki ning kono, Nduk. Ning polsek. Oh. Ning polsek kono. Saiki pindah ning Srengat. Saiki pindah ning polsek Anu, Srengat. Dadi dinase polisi teng ya? mriku. Nyopet kecekel iki. Rapena iki. Bapak iki penadah. Nggih. Bang apa? Nggih. Nggih. Napa niki? Ayo sing kepenak. Kyai kene iki nyeneke kok, Nduk. Betul. Karepe dijak kepiye-kepiye ya kepenak. Sing kene ya Pak D ya mirsani, kene ya mirsani. Mister Rian ya jos. Napa, Mas? Cepake jeding dawa. Jeding piye wong kuwi kalenan kok iso. Mau ning kono nek wong kejlungup ra karo keplese. Guyu wong akeh ra ngerti. Kowe ya guyu. Kowe guyu. Nyapa aku guyu mesakne no. Lho kudune guyu lho. Kon guyu piye wong sing kepleset di aku dhewe kok. Biayaan ora. Lah wong kuwi sembatane cilik kok, Mas. Kudune tekku kowe. Mas. Tembang, Pak. Nggih. Sing enek bawane, syukur lek iso roman karo Mas Kiki. Oke. Anu pelek ya, Gus. Ah iya, nggih. Aku kula niki dibengi iki rada bingung Mas, ngapunten. Ini. Napa?
Piye apane sing ngono? Gamelane yo komplit pelok slindro. Gamelane komplit iki lho, cah iki wong iki lho. Kok enek Pak Minto, Pak Eko. Lali kowe rada Iki bledu. Bhinneka Tunggal Ika ngene iki. Heeh. Wong iki pangapunten Mas. Pripun? Sok kala konotasine piyayine benten-benten. Nggih. Kae yogane kae, dalange kae, kae yogane kae, dalange kae. Jur saiki kok dadi justru ini kita lihatkan bahwa keharmonisan seniman seniwati tidak di Jawa Timur dan di Jawa Tengah, Nggih. tapi bersatu padu untuk membawa harkat martabat budaya Ngono kuwi Indonesia. Truk, ngono iki kebersamaan. Lah, Kaya iki. kembang setaman kae ana mawar ana melati ning kabeh harum. Ngono. Nggih, lah nggih kula niku lho ngrungokne kok ngono kok gamelane kok pinak bareng munggah iki lho. Iki kok Pak Minto, Pak Eko, lha kok nggone Pak Boy ndek iki. Iya, ini dapat iya nek. Iki yo boy kan. Pak Jakon reneng iki Pak Jakon. Apa nembange Mas Kritik? Pamintaku, Pak. Wah iya, dandang gula. Iya, iya. Tentang gelo wae. Kalau Pak Boy. Ayo. Eh, Aku karo karo sampean ya, Dik. Nggih. Nggih. Mas Lutuk derek mboten? jongko ae. Dekorasi no. Nun. Dekorasi. Dadi katut iki nyambut gawe. Dekorasi to, Pak. Sing nembang lak wong loro. Nggih. Ya iki pelengkap. Oke, siap. Kene nduk, kene nduk. Mas, notasi. Notasi kayak buku itu. Tintingan. Pamintaku. Kowe kok njuk melet-melet wae ngopo to, Nduk? Biyen iki lahire nyidam nyambe. Awang digandung kok nang ngene wae. Mboten nembe kecakot semut. Kowe iki ora ngawur wae. Iya. Wong ngene duwe ciri khas dhewe-dhewe ya ben. Nimasitase atut runtut tansah reruntungan Jan, bocah iki wendonane akeh. Lah piye? Mau melet, lah saiki sirahe pengen nang ngene terus iki. Kaya jam kae. Domoy wong wedok iki ya nek kuwi ndi wong sok tuwek-tuwekane wong wedok karo wong lanang. Ayo Kowe tuwek. wong lanang no. Eh? Kowe wong lanang. Lah, piye tengere? Lah jenenge wong lanang kan imam rumah tangga. Wah. Otot bayune kuat. Salah. Iki. Tenger iki lek mlaku. Wong lek wedok tek wis ora kuat. Piye Mas? Nek tuwek wedok, mlakune piye? Ning Mas? ndi mesti. Heeh. Oh alah lho. Sirahe gedek. Gedek. Sebabe piye Mas? Wis gak mampu. Oh lho. Mulane lek wong lanang mesti bakal mampu. Ning ndi lek men? Oh aku gak ning ndi. Lho padha ae. Iya. Cepet terus no Cahyu, cepi. Ing sarena Plak wae ngopo. Properti barang plak-plak. ngene Endahing bengi iki kaya-kaya ora bisa marnani ana ing penggalihku lho, Dik. Mergo kaya-kaya peteng. Mergo sing iso madangi mung sliramu. mboten niki. Wah, aku Lencong. budak ini kon madangi piye to iso? Ora aku kaya dop nih. Sampeyan iki tak ibaratke kaya cahya sing sumunar. Iya. Apa ya kepenak leh jumeneng terus. Mboten niki. Keju to mrene? Keju. Kesel to nembang sing apik karo lungguh. Nggih. Yo. Kene. Kursine. Kene ta. Mesake bocah iki ben terpegang dengan karakternya iki ngono. Nah. Niki pripun ak napa? Lho kuwi lenggah ono. Oh, mboten Kursine. apa-apa. Minangka kuwi dadi damparing keprabon anggonmu lelenggahan Oh, bengi. nggih. Kok lungguhe ra apa-apa kok Kebetulan. idek ra apa-apa kuwi ayo. Kursi kuat kuwi, Nduk. Wah, aja Oh, begagah. mboten. Cai putri iki lenggahe ngene, nu. Nah, nu. Keduren ketoke Mas Kritik kuwi. Nggih, Oh, tadi sik. keduren. Iki nek keduren kok kene disuruh mudun. Nah. Oh, ngoten, kok canggih. Enes telane nggih ngarep to. Oh. Nek iki rada rono. Nek iki mudun, plek. Nah, nek kepengin dhuwur, Nggih. kene tak duduhi rene. Telane nanti. Tombole ning kene. Larang lho Ayo, iki Dok, canggih nek lho iki ora ayo. Canggih lho. Ngono ya. Kuwi nek mendek, kuwi rada curuh Bener. ngono. Kuwi nek Nggih. pengen munggah, nah ngono. Saking mriko mau. Sik jajal. Kula tak nyoba, nggih. Nah, nek pengen munggah iki dire. Ik.
Oh, lah. Kula tak nyoba. Ya ngono. Lek kedokne ngeten. Durno sik. Oh, dhuwurne. sih. Durno sik lagi dindekke. Aja. Loh, Ardi Ribet, dhuwur ben Pak. diduwurke iki lho. Aku mah Iki nyoba. lek sing didol iki ora dhuwur, Lah ngapa? modot. Moto tak sendiri kene. Oh, mau. Nafsu ya kau. Iki metu, Nduk. Nggih. Tem-temmu kuwi. Iya. Nah. Wah, duh. Jo dewa. Nyapa kok duh Kok kuwi diwong? to? Catan kingkang. Ya. Kok duh diwo. Trah patute dados kursi wawoke. Wah, wis jan melu Pak Boy neh lho. Wis jan melu iki apik lho iki. Datang kinggang. Mikir cedakke. Nah. Wibawa lho. Datang Lang dhuwur. Luwih antep lho, gede. da. Cemeng iki cemeng ketribelen. Bassnya ditambahin sedikit. Lo. Ayo. Low. Nah, iya. Nah, Da. kurang gede sithik. Da. Gandeng tangane suarane digedhekke. Da. Kurang gede po. Da. Tadi. Kurang gede. Malah ngedeni. Sik guyumu ndak penaon ya? Kayak syuting RRI. Tatan genggang sarambut welas so homring awak. Iya kok Sakit tangan. kok iso kok ngono. Campur iki. Malah wis ganti, saya wis ganti lho. Ganti Pak Boy. Iki iki langgam bawane iki Sidosari. Ayo. Ganti Pak Boy. Lamun Aduh. adoh caketing Ganti kowe, Nduk. Saman, Mbak Dewa. Nah. Yen cedak tansah mulan. Iki nek wong wedok iki kok kedhepe kerep. Berarti wong wedok sing nun sewu sregep ngibadah. Sing ngomong sapa? Lho, Bojoku iki wedoke kedepe kerep ini ya. Lah kok tiba kulino dadi barongsai. masyaallah. Ayo. Mari melu Pak Boy iki. Sita asih Jane aku mesakne anggere Banyol terus nggih korbani bojone mesakne aku. Mboten Mas. Aku ngerti karo bojomu piyaine setia, piyaine Betul. apik, Sae grapiak semana. Nggih, Mbok aja dilok-lokne. mboten. Hmm, Nek mesti. guyon Mas. Guyon ya. Asline kula niku lek teng non sewu nggih lek teng panggung niku kula ngeloni bojo kula sok elek ngoten kan. Ah, Asline bojo kula ayu Mas. ayu ya. Nggih, Lahir batin nggih. lahir batin. Syukur. Ayu apa? Tapi semu awake godit Mas. Awake gudi. Tambah lemu. Lemu nang lek turu lho ya. Angger miring lho ya. Heeh. Iki kok spray lho, iki ngusung lembek. Layakno awakmu dhek iki glagepen. Lah ketutupan lemak aku. Kok iso glagepen to? Turu iso glagepen. Badanku lho, kemelku kok kulit aku yang lho. Mula kon olahraga bojomu ki. Lampun. Pendek iki pun melu yoga. Bojo kula bisa nggih. Nggih. Lu yoga bojo Yoga kula. niku sinten? Kok melu yoga? Berarti awakmu ora tanggung jawab. Lah apa to? Lah saiki melu yoga iki lho. Yoga iku. Oh. senam. Iya. Lah sing latih jenenge yoga. Iya. Kon lari-lari ngono lho. Lari-lari nggih. Oh, benisuk Mas. Angger nyolong mlayu juga. Ya. Ya.
Pindo mimi lan mintuna ayo bareng nimas anet tepi wajib Neno sito asih bajute ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae ra numpak taksi Dewean apa ora wedi timbang nganggur aku gelem ngancani Sang mas alias kebetulan lanjane kathah rada kabetan yen urun mas lenggal-lenggal renzaki tekan omah mangke apa ya tenang ra tope wong legan golek momongan iki kanca napa mbak badhe pindah Mas sampean ampun kucingwa kula randang anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga brojol ning pasar tae rawat rondo kanggo kurapati penting Mas sampean ampun kucingwa kula randang anyaran ditinggal ayo tak terke ning ndi Tepun di Mas. Ke pasar wae lah. tindak pun Mbak Ayu badhe tindakku Karena tindak wae ra numpak taksi Sang mas alias kebetulan lanjane kathah rada kabetan yen urun mas enggal-enggal ngrencaki tekan omah mangke omahi
sudah standby. Nggih to? Yes. Masyaallah. Standby and cus. Cus yo apa? Apa Rene kok apa cus? Kambie. Aku mbok Please sunting. kambie. Lah kowe nek ane di aku wis cus rono lah ngono kae. Come here Mr. Rian. Yes. Monggo. Iya. Mister, please OTW Rene. Suara suling kumandang balani. Tolak suling. Rendur hati. Come here. Mbak Yuli, jajak sini Mbak Yuli. Enggak apa-apa. Ayo, monggo. Biar enak. Monggo Mbak Yuli. Mas. Yes. Thank you. Ya. Monggo. Tepuk tangan buat Mbak Yuli. Dan Mr. Rian. Masya Mbak Yuli, Mas. Sama Mbak Yuli. Sama Mbak Yuli. Singkat. Neno neno. Suwo. Yo. Oka. Gak apa-apa. Ngeten. Beliaunya Mr. Rian dan juga Mbak Yuli ini hanya ingin menikmati Nah. pagelaran wayang pada malam hari ini. Nggih. Jadi tidak mengurangi rasa hormat, beliaunya izin tidak bisa naik ke atas panggung. Nggih. Itu. Beliaunya hanya bisa menemani dengan warga-warga masyarakat Candi Rejo ini dan insya Allah kita semuanya mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Tapi sebetulnya Mas Iya, Jo, iya. karena ini kan streaming Mas. Ya, Nggih. Paling tidak masyarakat Amerika Serikat juga. Akan disengat. jadi Amerika Verso. gini Mbak Yuli Nah. izin. Sebetulnya tuh kita itu ingin Momentumnya itu. momentum yang bahagia. Bahwasanya gini, Iya. kita ingin menunjukkan bahwasanya warga asing yang juga bisa cinta terhadap budaya Budaya. kita. Iya. Ah. Ingin menunjukkan seperti itu Mbak Yuli. Nggih. Mohon ke sini sebentar, boleh? Nggih. Mbak Yuli. Apa Sama- kira-kira anu Ya. gila karo Mas Kluduk ya? Betul, lek gimana ini, betul? Pak. Lek jijik paling ya, jijik ya. Ketoke nek disepoti Jawa kok ora pas. Anu, lagu barat Mas, Spesial. lagu barat. Apa? Wiwit. Wiwit biyen mulo. Wih, baik. Wis, Mbak Yuli, sebentar saja. Saya ingin no. Mboten Oke. kersa, Thank nggih. you. Terima kasih. Ingin menikmati kok ya. Ya, Iki Mr. Rian Rian. itu Amerikanya mana, Mbak Yuli? Mbak Yuli? Kulon Amerika nih, kulon tuh gurate. Iya, gandong. Mana Mbak Yuli? Amerikanya? Oh, iki yo ngapusi. Nanti Duk. Tiba kene no. Nanti. Dandong. Kok gandok. Bangsane Saya kan piyai apa? Amerika ra kersa, saya ganti piyai Jepang wae. Siap. Cek eten lho. Iki enak loro iki nang kene. Endi? Mana, Bos? Iki enak Mbak Birgita, enak Oh, Minong oke, Nawang. siap. Oh, Jepang. Wah, tak keke lagu Jepang. Yo cocok. Judulnya Zuenli. Apa? Zuenli. Piye kuwi lagune? Loh, Zuenli. Jueli. Cino, Cino. Lah ya Cino Jepang lah enak. Padha sipite, padha ya. Lah ya padha to.
Zweli. Yo. Zweli Mas, Zweli. Yo. Monggo, Dik. Nggih, jumeneng Mbak Ya. Enong, Mbak Brigita. Lagunya Zweli ya. Eh, Zweli wa aku kelingan. no. Aku kae yen patuh leren. Wis meneh, iki lagune lah. Ini Asli saka Jepang, Mas. Zweli. Zweli wa aku. Salam. Winong. Salam. Anda kan sebagai mahasiswa toh? Nggih. Jadi gini. Coba saya ingin mendengar dan melihat jenengan mengucapkan terima kasih kepada Mr. Rian yang jauh-jauh dari luar negeri nimbali jenengan dan juga Mas Cahyokun tadi. Lah, Coba. Brigita iki sing bar lulus TOEFL iki lho. Niki. Brigita dulu. Brigita. You and speak English and the Java and the translate. Nah, I'm sorry I speak with Indonesian soalnya biar bisa lebih mudah Oke. ngono lho, Pak. Oh. Karena kan TOEFL kan ada reading, ada listening toh, Pak. Nek reading bareng to. Iya toh, Pak. reading. Reading ini gak nggae jaket kandel kok kademen. Mediding kae ngawur. Mediding nggih nguyuh kae lho. Wih, basa desa. Thank you for Mr. Rian. Nggih, Nah. bahasa Indonesia ya. Sik Mas? ngene, Nggih. Mas Kluduk ben marem ya. Ya. Bu Kesi. Lah, Ah, Bukesi. Bukesi. sik. Bukesi. Bahasa Inggris Bu Kesi. Malah maem ya sama dia. Bu Kesi mbiyen ning luar yo suwe kok. Oh, nang luar sik luar neh dhewe. Ayo. Jadi termasuk yang Pluto. Hello, good Mister. evening, Mr. Rian dan Mbak Miss Yuli. Mbak Yuli. Yes. Mr. Rian, excuse me please. Ryan. Mas Ryan, Ryan. excuse me please. I would like to invite you to come to the performance just few minutes to say hello with the community of art in the night, Sik, please. ben dijawab, Dik. Ah, ini loh penting loh bos. Oh, iya. Jadi ki wayang Aku ki- ngerti ya, kok jawab mesti oh nggih sami-sami mending. Yeah, we will bring microphone to you. Dan mikrofon yang dicekel. Sing blasur malah ora. Hello, Mr. Rian. Terima kasih banyak. Wah, biar kayak. Wah, nggih. Wah, nggih. Domongi wong kuwi mbiyen ning pasar Tugurante suwi kok. Percaya. Atul pitik. Hello, Mr. Rian. Ryan. I Iya. would like to ask you about the performance tonight. What do you think about the performance this wayang? Is it beautiful or what do you think about the wayang tonight, please? Oke. Iya, semua asik sekali. Wah, matur nuwun, Asik Mister. sekali becik ke titik olok ketara. Komunitas di Jel basuki Jawa, mau kaya. komunitas di Jawa sangat indah, sangat seperti berkeluarga. Ya, so terima kasih atas semuanya udah datang dan semoga semua menikmat malam ini. Amin, amin. Terima kasih, Mister. Ternyata Mister Rian itu pinter bahasa Jawa, bahasa Indonesia loh. Awake dhewe ora perlu nganggo bahasa Inggris. Ya, tapi kan ya setidaknya tuh biar tahu bahwasanya tidak Diki pinter no. Nah, iya. Ya ben ngerti budaya Jawa. And the Java, and the Sainden, and the Sainden. song, and the Sainem. Saya namanya Enek sinden nembang tembange sinom ngono lho. saya bakal tahu tek. Thank you Mr. Rian. Matur suwun. Yes. Matur suwun. Matur nuwun, Sami-sami. Pak Lek Rian nggih. Matur. Ah, iya. Sambi-sambi. Iso ya. Sami-sami ya lho domongi kok. Iki mbiyen pasar gratis. Ini kalau Mister Rian itu mau mendekat ke panggung itu sebenarnya lebih Asik, asik. asik. Enggak apa-apa, kita enggak nakal. Jadi sinden-sinden ini baik. Sinden-sinden ini Pasti tidak itu nakal. Mas Rian ini takut kalau disuruh Ya menyawer maaf, nanti. saya nggak bisa goyang. Tuh, tidak goyang tidak apa-apa. Mr. Rian. Yang penting nyumbang. Waduh ae. Kesini nyumbang Thank you. kebahagiaan, Oh, nyumbang iya. kebahagiaan. Oh, berbagi. Ayo. Enggak apa-apa. Anu Mbak Kesi penjan tawani minta request apa? Ya, ya. Coba. Minta lagu apa, Mas Rian? Gending, Lagu Mbak. gending. Gending pelok Halloween. Udang kuning Slendro gen Rosmelo. Terus. Kuda kuning. Napa? Udang Kudang. kuning. Oh, kudang kuning krungku kuda kuning. Kuda kuning ini tak jengomu. Krunguku malah gunung kuning. Lek kuda kuning kuwi jogete mek. Oh, podang kuning. Kuda kuning.
Spesial modang yellow beat bleed blur. Anu ya betul. Angel wis contohmu meneng wae timbang. Yellow bird. Yo ilat kuwi taken loro. Ya betul kuning ya. Ya dibawani Mbak Winong Oh, karo Mbak oh. Birgita. Seneng. Paling kula sing nanggap wong luar itu satu kebanggaan buat saya. Ya betul. Nggih, nggih. Ayo coba bawa. Nong, Winong. Berarti ki engko bengi berane ade dolar lho ki. Dolar. Dolar. Iso. Nek Mas Cahyo ki dolar, dodone melar. Lah awakmu Nek aku rupiah. Rupa ganteng, pintar dan amanah. lah aku Pound sterling. apa kuwi? Potongane monster rahi kaya maling. Thank you. I like. Aku ada enggak? Aku ada enggak? Oh, enggak ada ya. Ayo. Ayo, bawa. Nadyan wujud temong paksi. Bahasa Inggrisnya peksi Bahasa apa? Inggrisnya? Bird. Piye? Bird. Brit. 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 Nah. Ya. Gawe with me in the make me thirsty. Malah diurare ora. Oh iya membuat. Halus manis nang samake. Kowe iki nginak sing jelasnya bahasa Inggris iki lho. Iki tanggung jawabku besar. Kowe ngawur ya iki yo. Aku menerasi bahasa Inggris ki udah angel. Iya iya, aja banter-banter. Lek please iki apa to? Please ngono kae. Please ini kok sakit, Mas. Sakit please. Kok sakit? Wis ketolong. Ngawur. Tolong. Penyakitmu. Silahkan. Silakan. Lek nang nggen bandara nek ladies and gentlemen ngono kae. Menika ladies itu berarti wedok karo lanang. Oh iya, ngerti. Kayak tahu ning bandara nek tulisane ladies. Terus Sing kene woman. Lah apa kuwi? kowe malah duyo ora. Kasih to. Men, ladies karo men. Ladies karo men. Ayo, wong wedok sing ladies ngono lho. Ayo. Wis tahu. Ladies karo woman iki padha ae. Wong koplo-koplo ya sini iki. Wis Iki malah guyoni dagelan awas niki yo kene Pak Boy. Halus manis nang samake. Soft Oh, iya. of the sweet. Yes. Halus manis. Soft of the sweet. Nang semake ne? Eh? Nang semake? Eh? Nang semake ki lho, bahasa Inggrisnya apa? nyenengke. Nyenengke. I'm happy cute. Iya. Sik, lek manuk mau apa manuk mau? Lek kucing. Cat. Cat. Lek kucing kecemplung sumur. Ya ora iso to, Mas. Ya iso. Napa? Kucing apa? Cat. Kecemplung sumur. Napa? Ketes-ketes. Ayo. Teles kok dhewek. Kucing apa bahasa Inggrisnya? Cat. Nek umpama loro kucing kabeh Cat tuh. Lah nek kucing melompat Oh, orang ngerti ya. Long Kowe ngerti cat. ora? Long cat. salah. Apa? kuwi? Freddy. Kowe ngerti kucing? Bahasa Inggrisnya apa? Yo cat. Lek kucing berbulu. Yo cat bull. Oh, salah. Kan biyen. Gopon. Iki dhek iki buka banyolane Mbak Jorono. Iya. Karo wong donya kae lho. Yenang, ayo.
ya apa bahasa Inggrisnya? Itu lang surnai. Lah ya long time di surnai. Tengah-tengah saya. Goleki si podang jana. Pendi lebet. Mesti kok guyu ya. Enggak lah, sampe ini sak krungune yo. Lah apa? Finding Yellow Lah Bird. iya Fendi lebet. Fendi. Ibu Ibu Fendi bunga manuk kuning. Fendi ingat lebet. Fendi manuk kuning. Pabene ora. Tipe tiku bareng Birgita Winong. Yo. nyanding bisa dadi tambah. Oke. No. Jane arep gambir. Oke. Buka bunang Oke. kembali. Dong. Dong ling pyong. Ora bahasa apa? Tete lonceng. Santai suwi lah. Monggo diaturake podang kuning pamundhute Mr. Ryan. Monggo, oke, please, yuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang goleki ora krasa esuk
Matur nuwun Mbak Birgita kalian Mbak Winong Nawangsih menika Nggih, saking monggo. Kediri lan Tulungagung. Leres lan iki minangkani pamundhanipun saking Mr. Rian dan juga Mbak Yuli. Ya. Nggih, leres, nggih. Setidaknya keinginannya beliau. Wah, harus. Set full band. Jadi satu paket Mas antarane seniman karo masyarakat lan uga penanggap. Leres, Nggih, leres. nggih. Nadyanto masyarakatnya seneng wayang, senimane ya pinter berkarya, tanpa ada penanggapnya maka tidak akan bermakna apa-apa. Betul. Wonten ana sing nanggap, wonten ana sing ditanggap, yen mboten wonten sing mirsani nggih apa artinya. Nggih leres. Enek sing nanggap, enek sing mirsani, enek sing ditangkap. Lek nek sone yo bengkok-bengkok. Nah, Nggih. nggih menika. Enak sone lek ora enek genseter, enek disele ya ora mlaku. Enek disele, enek genset, nek ora enek solare yo gak mlaku. Enek solare tapi lek ora enek sing tuku yo ora enek sing ngeterne nggih. Enek sing tuku lek ora enek duwike ya ora jalan. Nggih. Enek duwike nek sing tuku gak katokan yo ora iso. Berarti gentek niku seperti Ayo. Lintang Asmara coba kaya apa? Ayo Mbak Wanda ya Mbak. Tak duetke karo Mas Kelitik karo Mas Kelutuk. Dah. Sini dah. Spesial iki. Wah, Wanda niki yo dangu nggih dari kejinan nggih. Oh, dangu niku. Niku saking Ngawi, saking Jogorogo. Dah ya. Kula kerep kepethuk Wanda niki ya. Nggih, niki selirane para pengrawit-pengrawit niku. Saestu. Para pengrawit jenengan. Nggih. Masa Nggih. ora enek. Oh iya. Kesele pas ning kono-kono ngono. Kanca-kanca ki imane kurang tatak. Piye to? Kok gampang kepenginan. Kaya aku lho serius. Tidak pernah. Lah ya anggere ketemu wong wedok no serius, mbok serius. Yo, bener yo bener Mas ngono kuwi. Serius tidak pernah pulang. Nah niki itu tembas melih dhewe iki. Oh, syukur. Aku ki non sewu Mas, karena yo secara mobilitas kon ndi to. Nggih. Kerja dadi omahku yo ning ndi enek ngono Mas. Saat ini dados kontraktor Mas. Alah pemborong bangunan Iki ngoten. kontrak ning dindi kontrak. Dadi Coba. Taras pun. Pilok. Nggih. Wong ayu tresna ku kinarya tombo susah jroning batinku. Wong bagus antepno rasa hatimu, tresnaku tulus jroning kalbu. senajan ngarungi banyu segara Modar. Wis sesuk nek nembang nggawa gamelan dhewe wae Mas. Mau. Iki gamelan ki wis dianu banget lho. Mau ning- Ditata lho tintingane Dilaras ayo. Nah, yang Surabaya mbok nyanyi full aku kabeh kaya. Wah, ngono. Lah iya. Saiki dadi anu dah. Wis kagungan garwa urung dah? Dalam? Wis kagungan garwa urung jenengan? Hah? Oh kita ayu kopok lho iki ya. Kenapa? Wis di bojo urung? Dereng. Urung? Dereng. Wong iki didelok to. Nek angger cunduk mentule ngene iki ora enek sing dawa kae. Ya ya. Iki berarti sing urung duwe pasangan. Oh, maknane ngono to, Mas? Nggih. Iyalah. Nenek, Lek enek. anak cunduk mentele. Nah, nek nek cunduk mentule siji, Nah. kae berarti bertanda sudah tunangan. Oh, ngono. Nek cunduk mentule loro, berarti sudah menuju gidi pelaminan. Ah. Ning nek bocah wedok ora nek cunduk mentule, rambutnya murat awet, Heeh. kebar konangan. Aku kuwi Ketangkep lagi. Tadi jangan. Monggo Monggo lintang sesarengan Asmara. campur sari ora. Tak keprong iki. Aku lah aku lek delok kene iki sih. Nggih. Oke oke. Ayo Yo, lintang Asmara. Dados. Kawandani. Eda. Konjo kagem sedaya perangkat saking Candrejo, Bapak Kepala Desa, Pak kami tua. dulur-dulur pemuda, kanca-kanca sinoman. Mas Patrick Sakra Budaya. Ayo. Pak. Siang pantoro ratu
Apa ya tenan to, Dok? Ya kene kok, Dok. Halo? Wong ayu susah ning bakteku senajan ngarungi banyu segara tresnaku ra bakal sena Ayo wis Dok. Aku wedi marasa perpaduan genre Jawa sama tradisi pengembangan seperti ini, Mas. Nggih. Wah, janten. Ampuhe gamelan Mas, nadyan Nggih, to mung murni parandene nggih nabi apa wae ya jalan. Ajeng kaya ngapa gamelan itu lak gawe amaling liyan. Nah, leres. Mula ingkang nyipta rumiyin nggih wonten sunan-sunan ingkang nderek-nderek urun wujudipun gamelan. Nggih, leres. Nggih. Lah, Mas Klitik, Mas Dawuh Klothok. Katibalan. Sing jenenge tontonan wayang niku mboten namung lucon lan lagon nanging uga wonten lakonipun. Kedahipun wonten, Mas. Piyayi menika mawi dahar, Nggih. nggih mboten sekeca wonten ing Madaran mawi kekatan. Kewareken nggih. Nggih. Sebah. Unjuk kekatan nggih plempoken mboten sekeca wonten ing Madaran. Mangke pinanggih wonten gara-gara nggih. Wis taken dawuh.
Lek ngestokaken dawuh kaya abot modele. Ngestokaken dawuh. Betul. Mas Cahyo, Nggih. inti dari malam hari ini Doanya gimana? dari Mbak Yuli, Nggih. Mas Ryan. Ryan, Mas Ryan, insya Allah niat kajatipun namung berbagi kebahagiaan, berbagi dalam ngamal jariyahipun. Nggih. Insya Allah beliau dipun dungaken dalam mengemban amanah di dalam keluarga, Nggih. menjadi keluarga yang berkualitas dan berkuantitas. Lan ugi ingkang dipun ruwat insyaallah ilang sukerta sengkalaning keluarga. Amin. Pinanggihna bagya mulya tentrem lan raharja. Amin. Sembodo Kang Jinangka rahayu Kang tinemu basuki ingkang KSD. Matur nuwun. Sing dupa gunawan Indonesia mangapake nangku sakun kedahan Kang Cinarito ora kaya ing mapan wonten ing tapal wates negari gending pitu. Genyo jejogetan kumricik swarane.
nyaga ngaluhur dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang abal ratu kang putra wah ladalah Raja Manik sejati ning alam ingkang tinut ing jagat Patih Srenggayaksa kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Kanjeng Sinuwun Prabu Dewa Denta Amiji ingkang abdi kepatihan apa to darunane jeneng sira adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake mapan ana ing pasanggrahan Tapawates negara Gendhing Pitu wis gembleng ciptaku wis kenceng niatku wiwit saka negara Parangake njangkahke sikil temeka ning kene aku kudu bisa mondhong ngimot mutiaraning uripku sigaraning jiwaku ya kuwi sekaring kedaton Gendhing Pitu Dewi Kuntul sinanten nanging kabar ingkang kula tampi samangke malah kinarya sayembara prang sinten kemawon yang saged ngasoraken kridanipun Raden Gagak Baka lan kadang-kadangipun menika ingkang wenang uguk dumateng Dewi Kuntul Wilanten mula kang mangkono sing jenenge tresna karo wong ayu kuwi kurbane kudu pancen nyawa anggenmu dandan aja kok kendhoni kepara malah kenceng ana siyaga ing diri sawega ing gati tumuju marang alun-alun munggah ning blabar waja kenteng kawat sapa wae sing bisa mocok janggane Gagak Baka gedhe ganjarane Kenjing bisa gumuruk saking jroning pocok kuning kang kolokoswa sakro putananira
wor-worahan tengaraning jurit kong makuru bangsa teteka yabuk tulo korban criteng turang ngesti perkata ingkang bojo layu sepet wakatita pengkawat janget cinencang ojo nganti kowe mati tanpa aran mara gaging aku sapa tambuh karo aku putra nakta ing gending pitu Gagak Boko kang dadi aranku. Aku Raden Podang Binorean. Dene kowe takon kelawan aku. Iki ingkang aran Janget Tinelon. Kowe munggah ana madyaning Blabarwaja, cetha lamun to bakal mupu sayembara prang. Yo. Pancen bener kepara nyata. Yen kena tak pringgake kanthi becik, ripalungguhan iki lerena anggenmu adeg. Sayembara ing ndadekake pangorbanan nyawa mayuta-yuta. Endi Mbak Yumu Kuntul Wilanten? Ndak jaluk tak pondhong tak aturake sesembahanku Prabu Dewadenta ing Parangake. Den pancen kepengin ngukup karo Mbak Yumu tetep ana jiwa satriya. Yen kowe bisa nglangkai bangkeku lan dulur-dulurku kukupen Mbak Yuku Kuntul Wilanten. Janji ora ilang tak kedhepake. Tanganku ndarat nerdadam ran cepat igam tak guroni batangmu.
kakakmu. Hei. Hei. Aduh yuk. Iya. Iya. Minggir. Sopo iki? Kakak Koko. Wis sapa? Takon karo aku, jenengku Singa Nebah.
nyoba kaprawiran maju Indian oh lo hei Indian mati ya oh Indian hey oh Indian oh oh hey oh hey oh ah hey asik oh hey ah oh ah hey oh yo hey ah mati ya hey ah Kuto Toto Gati Wisaya Indriyaksa Sara Maruta Bawana Bono Margana oh hey ah hey
Mrapapak truka branang geget waja mlintir kumbala sukal widiling sabda ora patut babar pisan mongko adat sing wis Patih Srengga Yaksa kuwi lamun ta makarpi, lamun ta tumandang, lamun ta paperangan. Kuwi mbagusi tur kendele kliwat. Ning bareng ripalungguhan iki noleh mburi ora wani. Wis kaya ngene rawani jungkatan, rawani ngilo dhek. Wadya bala parangake gulungana genderamu bongkokana gamanmu. Iki Prabu Dewa Denta ingkang magut suraning dana madyaning pabaratan. Janji putra-putra gendhing piturada minggat babati barisane.